Iya. Lho, manuk Manuk keberanjang. keberanjang. Jual lagi. Jebirno lho. Manuk apa iki? Kena tali layangan. Bandul iki mau. Iya, kena tali layangan. Ini kok bulet nih. Saudara. Sing siji ora. Lari karo sikile. Lah, sikile wis colake neh. Wis lah mabur, wis ora usah lah mabur dhewe lah. Lah. Ngoreng ndi ku mau. Lho, nang ndi urung iso mabur rado? Iku apa? Wis, purno neh macak. Sampai Pak Imron.